bocah kuwi liwar Adik. Iso-iso men ngebokne rondo anak telu karo bojone kancil ning omahku. Sampeyan ki kok turu wae to Mbak, kerjane apa? Ya kerjaku ya turu kuwi mang Mas, mergone enek ngimpi sing urung terwujud. Softcase baru. Free ora teko free softcase sekat dek iki. Kosong. Alah. Lalu kena Apa karo dek itu? Ini dari uang, saya fitnah ke TV lagi. Wis gen. Wis gen. Ya Allah, nyangkut teh. Wiryo itu nyangkut teh Wiryo iki. Ini kan. Kowe iki wis duwe aku. Ijek ngono wae. Aku ki kurang apa, Mas? Njalukmu lho sak turuti. Aku ki nggugu pepatah lawas. Belajar kuwi tidak mengenal usia. Lah kowe iki belajar apa? Ya belajar mencintai bojone wong. Liwar to, lecek to. Njajale, Mas. Aja kur ngono wae. Ya Las, mulai saiki aku tak belajar mencintai bojone dhewe, kudu bojone wong. Nah, ngono lho. Ayo, Mas. Neh. Kan lagi bar to? Kowe ora ngerti mantenannya rae to. Kan sedina kudu ping 8. Iki lho lagi ping pindho. Apa wis kesel? Wadah kesel. Lah mbok ping 11 tok tak dadi tak dusik. Oke. Nyapa tau tema tak ditutupi anduk? Aku ki bojomu lho. Lah nyapa to? Arep tak foto nggo ngisi galeri. Foto tek dugi si galeri barang. Apik to bentuke. Seneng aku. Biyen sunatmu ning endi to, Mas? Oh, wae itu antek teko sunat kuning. Sunat hipnokitan supering utawa sunat sing nyenengke. Supering ribbon karo stapler. Alatnya canggih, Mas. Ya canggih to. Nganggo alat bius Madajet asli kan Amerika. Dijamin aman. Sak menit tes ondol-ondol langsung datang. Tanpa jarum suntik, tanpa perban, tanpa jahitan. Iya toh, langsung iso nggo aktivitas tanpa harus kontrol. Weh, anakku gawan arep tak sunatmu ning kono enakno ben ondol-ondole ganteng. Ya wis nek Mas. Gantian aku sing adus. Oke, sabune tak nganggo sampe. Nyapa ki mata ditutup koran barang. Angke bojomu lho. Yo, hanya apa to? Arta foto tak go isi galeri lho. Yo, mau Mas, dodolku cilik. Ora koyo igamanmu si Yuni. Ora apa-apa Las, ora apa aman. Yen ning foto kan iso tak perbesar. Liwat. Roll and action. Piye to, Sri? Pemerintah iki apa? Lah jarene nek kancil teko kon ngabari ya tak kabari kok aku salah. Ora salah. Ning dadi salah kaprah. Kancok. Aku malah piye? Lah jare kon muni nek kancil teko kon ngabari ya tak kabari kok apa aku salah. Ora salah. Kowe bener. Ning dadi salah kaprah. Kancok. Ki opo dilala. Legui. Busuk ki.
Lah yang apa tak upet-upet ke barang? Yang ra percaya golek ana yang buri ngono. Ya bener ora iki? Pun. Mas aku omongan bandel. Arek kene ra percaya ya. Bocah kuwi liwar aja nih. Iso-isone klebone bojone kancil karo rondo anakku ning omahku. Pas kuwi. Bocah kuwi liwar adik. Iso-iso men ngebokne rondo anak telu karo bojone kancil ning omahku. Wis tak golekane ning mburi. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. Ki kok turu wae to Mbak, kerjane apa? Ya kerjaku ya turu kuwi Mang Mas, mergone enek ngimpi sing urung terwujud. Makane lek ra aku turu, ora tak sampene ngimpiku. Lah terus piye? Nek ngimpiku ora terwujud, kok eneng ae. Ora kaya kowe turu ra nek ngimpine gur kowah-kowah ngiler-ngiler ra nek impene. Eneng ae iki yo al. Makane kerja. Kaya aku lho, kerjaku turu. Soalnya nyampe nimpen menawa oleh nomor. Man, Larang tapi nih, kayak gue kok padahal nih surprise yang nambah. piro? Sak, bolongan. Apa kok? Terus, siapa? Dia apa dia? Asirin. Oh. Kayak gitu. Lu kok nongol?